Nah, ini Mas Hendra. Jadi nek ngupas klopo muda, klopo enom ngene iki lur. Iki ana dagange iki kanggo ceklan. Jadi nek tangane nek kene mlathok tangan, mocrot ya ora. Iki kanggo ceklan. Terus nek ngupas aja mung separo ngene lur. Jadi nek ngupas ki langsung bablasno. Des ngene tekan ngisor. Yo, tekan ngisor kene, Mas. Yo, matok. Nah, terus kita cepatnya ngene lur. Nek pengen ngodru iya lah, jamnya sepet buat terke weh, rapi mas rapi ih. Waduh, malah bocor gitu ya mas, mas aduh gue bang mantap jadi gak ngodru ini nih lor weh kecepatan tinggi mas. Wah. Nah, ini nek wis ketok bakok ngene iki nek buka ya penak lho. Buka kali ngene tos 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 tos. Terus diombe masalah dodol sesuk nek. Oke. Tapi yo aja lali udut lur. Jenenge wong yo gawe yo karo udut barang yo to. Ora mung yo kerja-kerja tok tapi yo kudu udut barang lur. Dadi sedih ngono malah mas. Lara mbayangno iki.